Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratul mukarramin wal mukarramin wa narsabun para alim, para ulama, para sepuh, diri sepuh, hati sepuh Allah kang kula dherekaken kabadian sadipun langkung-langkung dumateng al-mukarram Bapak Kiai Haji Syuti Ahmad, ingkang kula hormati Bapak Kiai Ahmad Syaitun, Bapak Kiai Husron, ingkang kula dherekaken pada sabda nawanipun boten supan mobil khusus orang Bapak Kiai Ahmad Nur Faizin saking Karangayu lan ini sakulo ugi ugi lan kemudian bapak-bapak kiai ingkang boten saged kula sobat asma sedaya sekalipun, Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah pengaosan kuliah subuh ing Nijang menika insyaallah dipun muliaken dening Allah Subhanahu wa taala. Moga langkung kita rasaken disyukur wonten asmanipun dalam Allah Subhanahu wa taala bi qoulina alhamdulillahi rabbil alamin. Wonten ing kesempatan injang menika kita saged makepal manunggal bermajapah silaturahim bertatap muka sak perlu derek pengawasan kuliah subuh perdana. Kuliah subuh perdana pertama ing Srabi Masjid Besar Al-Huda Karangayu niki kanthi wilujeng sehat wal afiat boten wonten alangan sundal punapa-punapa. Ingkang mongko kalih inggih menika shalawatun bisalam tujuh wonten sarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqauli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi mawon kita sedaya diampun datang umatipun secara datang umatipun lan insyaallah kita sedaya engkau syafaatnya tidak dijamin kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, Pokdal sampun saantawis injang monggo silang kuliah subuh pengawasan kuliah subuh menika kita wiwiti kanthi urut-urutan adicara ingkang angka setunggal menika pambukaan di suratul Fatihah, istitatul majelis di suratul Fatihah. Mangke barokahipun kula suwunaken dumateng al-mukarram Bapak Kiai Haji Syuti Ahmad Haji Saleh. Maafkan acara ingkang kula setunggal menika pembukaan di suratul Fatihah di majelis mangke diwinapun barokahipun kula suwunaken dumateng kula Bapak Kiai Ahmad Syaitun. Terus dilaksanakan acara ingkang angka kalih nggih punika pengaosan kuliah subuh wonten ing kesempatan injang menika mangke ajeng dipun isi disebut sampaiaken dening para Bapak Kiai Ahmad Nur Faizin saking Karangayu. Dan adicara salajengipun engko nggih menika doa mangke kula suwunaken barokahipun dumateng al-mukarram Bapak Kiai Haji Syuti Ahmad. Dan acara Allah SWT menika penutup. Bapak Kiai ingkang kula hormati, monggo sampun enjang acara pengaosan menika kita wiwiti kanthi suratul Fatihah, istitatul majelis
Nanti Rasul Bapak Yai Ahmad Syahidul lan sakderipun mulai niki kula minangkani pamberdua dalam kesempatan injang menika niki kula suwun kanthi mutawalian gilir dumanti pun kula welas malih lan kanthipun kula matur wonten kekurangan kekilafan kula nyuwun abine pangapunten ingkang sakata-katahipun wallahu muwaffiq ila aqwamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ta'ala bisafari Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi hadal majlis kuliah subuh Masjid Besar Al-Huda Karangayu. Ya hadratin Nabi Mustafa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa ulatihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi وإلى حضرة إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والصحابة والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنفين والمحسنين وجميع الملائكة المقربين خصوصا إلى حضرة رب سلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه قدس الله سره العزيز. نخص خصوصا إلى حضرة رب سبحانه Jadi soleh wa zawjadi Wila hadrati sebagai Muhammad Nasir Ali Wa zawjadi Ghafarallahu dunubahum Wa liwalidayhim Wa usulihim Wa furuihim Suma ila arwahi jami'il ahli kubur Minal muslimina wal muslimat Wal mu'minina wal mu'minat Min masyari'il ardi la magharibiha Bariha bariha khususan abdana wa ummahatina Wa ajdadina wa jadadina ولمسكين صدينا ولأقربائنا سيقول لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok mboten patos semangat ya, awalan itu harus punya semangat. Terus mungkin akhir-akhir di lewat itu memang wajar. Semangat nggih, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah semangat muga jawab salam panjenengan sedaya dipun tampi dening Allah sehingga estu-estu kita sedaya diparingi keselamatan dening Allah. Amin Allahumma. Saderipun kita saran-saran kalau dulu ini monggo tidak akan saran-saran kalau suami langit dan kormai itu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa billahi wasallallahu alaihi wasallam wa sahabat wa tabi'in wa tabi'in. Bismillahirrahmanirrahim. Auliyaika ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khusus sultan auliya syafil qadir al-jilani. Syafil qasim al-jilani subhanahu wa ta'ala. Syahsyan asyadi ma'al rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sumilah hadrati jami'na syekhina jami'a sahabi mu'alim wa ta'ala. Sumilah hadrati masyayikhina murubirohina Yai Ahmad Jazuli Usman. Sumilah hadrati Mbah Nero Jazuli.
Sumailah Hadrati Habib Jazuli Kusmi, Sumailah Hadrati Zainul Jazuli, Sumailah Hadrati Fuad Munib Jazuli, Sumailah Hadrati Munib Jazuli, Sumailah Hadrati Mahfuz Siraj, Sumailah Hadrati Simbah Muslim Rifai Mampu, Sumailah Hadrati Simbah Naimul Zubair, Sumailah Hadrati Rohi Simbah Huduri Tegarjo, wa jami'i masyayikhina fi ma'had Lirboyo. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam wa 'ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para sepuh bini sepuh kasepuhan ingkang tansah dalem dhereki menapa fatwa saha nasihat-nasihatipun al-aqos wonten ngarsanipun panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Ki Haji Sudi Ahmad, wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Syahidun, wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Usron, wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Kiai Maskoli, wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Kiai Sobirin Ahmad, saha para kiai, para ustaz, para bunyai, para ustadzah sedayanipun ingkang tansah kawula mulyakaken ugi ingkang tansah kawula hormati. Wonten ngarsanipun Amir Masjid Besar Al-Huda ingkang Rais Sipun, ingkang ketuanipun sapunika nembe hijrah wonten ing negara Lintu, panjenengan dongaaken muga-muga diparingi keselamatan dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun asmane sapunika ditugasaken kaliyan PPNU wonten ing negara Hongkong maupun Cina. Uga sak perangkatipun, uga sak anggotanipun ingkang tansah kawula hormati, langkung-langkung penasihat takmir Masjid Besar Al-Huda ingkang rawuh wonten ing dalem menika panjenenganipun Bapak Haji Raji Al-Suraji senior takmir Masjid Al-Huda ingkang tansah kawula hormati, para hadirin hadirat jamaah kuliah subuh ingkang tansah kawula hormati. Saderengipun kawula matur monggo sarengan kita mujudaken raos syukur kita mengarsa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing wedangan detik punika kita sedaya tasih ginanjar keselamatan, tasih diparingi umur dawa, tasih diparingi nikmat dening Allah Subhanahu wa taala ingkang boten saged kita sedaya etang nikmat punika setunggal bobos setunggal. Monggo kita ikhraken kenikmatan ingkang dipun paringaken Allah dhateng kita punika kanthi ucapan alhamdulillah. Ingkang monggo kalih salat ugi salamipun Allah ugi katur kunjuk wonten junjunganipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi turja syafa'atuhu, salah setunggalipun nabi ingkang kita sedaya tanggo-tanggo syafaatipun min yaumina hadza ila yaumil qiyamah, mulai saking alam dunya punika langkung njang wonten yaumil qiyamah. Lan mugi-mugi kita sedaya dipunake nikmatipun ingkang tansah syafaatul ummah kelak di jaman yaumil qiyamah. Amin Allahumma. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang tansah kawula hormati, sakjatose boten kula sing isi dengan jenengan. Niki kula iki badal sing nomor 3.
Badal sing nomor 3. Sing pertama aslinipun Al-Mukarram Bapak Kiai Basir Abdul Basir saking Kangkung. Beliau boten saged nek tanggal setunggal. Duka Pak Tris biasanya sing minggu kok saged meleset niku terus pundi niku. Niku tiyang enten mboten ler niku. Ingkang monggo kalih diligerke wonten Kiai Hasanuddin. Piyambake kala wingi dalu matur kalih kula, Mas, awakku gegesi. Urung kloso gegesi. Mas, awakku gegesi. Lho sing awal sampeyan sik ya kok jaga sampeyan dadi aku. Lha aku sih kan wis tak pokok sampeyan, lha wis tak ngomongi apa? Persiapane beda. Ya wis bismillah wis muga-muga kabeh diparingi keselamatan, kabeh purun ngaos kalih kula ngoten. Tapi alhamdulillah wonten ing injang punika kula menjadi badal sing nomor 3. Badale boten badal bakat mingkul, tapi badale badal lulat niku. Jadi badale badal golongan badal bakat mingkul berarti separone saking Kiai Basir, separone saking Kiai Kula badal golak badal sing salah sak jadose munggane kula mriki. Apa malih niki kursi anyar Gus. Alhamdulillah bendarane luar biasa. Bapak Raksa Prasudarmo. Ya alhamdulillah. Niki anyar niki kula kaya niki. Makane kula bingung gaget-gaget empuk niku anu. Biasane ngadeg kok sampeyan lungguh kan. Ya tapi alhamdulillah muga berkah wontene meja pengawasan punika saged dadosaken masyarakat Karangayu khususnya RW 3 Sekawan punika saged istiqomah semangat anginipun ngaos khususnya wonten ing salebetipun Ramadan punika umume nggih sak ruwane bulan Ramadan. Maka nggih dados jenengan kok sing diumumke Pak Dun Jumat ki kaya Kiai Hasan kok sing muncul rupane Faizin. Iki MC-ne salah lho, ana kiyaine sira ora kiai kok. Mas malah rada nom, kiai iki abot. Abot kiai iki Pak Luhur iki kan digoro-goro nambahi pangkat itu abot sombone. Absene yo batal. Oh nggih. Monggo kita sareng-sareng ngaos nggih jenengan prinsipe ngeten. Undur makola walatan durman kola. Lihatlah apa yang diucapkan, jangan melihat siapa yang mengucap. Bener nggih? Dados jenengan aja bedake wah iki kiai lokal, lah iki kiai saka Jogo padha. Sing penting jenengan punya prinsip sing diucapne sing panjenengan kateki. Aja delok wonge. Wong iki Pak isine sapa? Anak kiai yo ora. Nggih. Sugih yo ora sugih. Sing Pak di rumokke apantulake ora mangkap. Iki mulai awal kula matur dhateng panjenengan aja sampai panjenengan mempunyai keyakinan, mempunyai keinginan lek kiai jodoh belum makan, ampun. Nggih. Karena lek panjenengan mempunyai keyakinan kiai jodoh mangkat kiai dalem, nggih. Kiai dalem Karangayu leren terutama apa? Wis tau rumus biasa weruh. Wis biasa weruh pokoke kae ngono kok. Dan itu jenengan juga akhirnya harus masjid Bu. Pak nggih. Ngoten, jadi sing didelok, sing panjenengan mirengke niku apa yang diucapkan oleh orang yang berbicara, jangan melihat orang yang berbicara. Ngoten nggih? Pun sepakat nggih. Alhamdulillah wonten kesempatan punika kita tasih diparingi kalih Allah menangi bulan Ramadan. Alhamdulillah sing rawuh wonten mriki kabeh
Ramadhane sakniki napa Ibu? Sakniki sedanten nggih. Sami berarti. Ana sing wingi pripun Pak? Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Wong yang baik itu mempunyai prinsip, mempunyai pedoman sendiri-sendiri Ibu. Ya, terus kalau kitab falak itu kata kitabnya referensi ini bukan setengah kitab toh. Ada beberapa kitab yang di situ memang ada perbedaan. Dan mungkin yang diambil dari saudara kita ini adalah kitab yang itu. Ada loh. Jadi sama kitab Sulam Munairon, ono kitab Epimeris, ono kitab Falakiyah dan lain sebagainya banyak. Milo ojo sampai awal dewe bagi bisi apa awal dewe podo. Semua itu sama, tujuannya satu yaitu lillahi ta'ala. Awal dewe arep di Semarang arep kabudi mawon monggo. Iya pokoknya saya dari macet mesti lewat Brangsok, lewat Serogo banjir, muter mana lewat budi. Tekannya ke Semarang, tapi jalurnya di ya alhamdulillah kita sedaya tasih diparingi umur dawa, tasih menangi dalam bulan Ramadan menika, syukur-syukur enjang menika kita awalan lampahi ibadah siang. Biasane awalan iki siji semangat, loro ngeten iki wis padha lelak. Nggih. Mila Allah Ta'ala dawuh wonten ing salebetipun Al-Qur'an, kita diwajibne lampahi ibadah siang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Awake dhewe dadi wong sing padha iman. Wong sing padha iman. Wong Karangayu RW 4 RW 3 sing padha iman. Nggih. Niki tak khususnya tidune awake dhewe sing khususe RW 3 karo RW 4. Wong RW 3 RW 4. Sampeyan kabeh diwajibne kalian Allah Subhanahu wa taala dikengken nglakoni ibadah sing rupane ibadah puasa. Nah, ibadah poso punika ibadah sing hubungane langsung kalian Allah Subhanahu ora iso didelok mata karo kanan kiri Bu. Mungkin panjenengan ketoke si Alwi poso padahal ora arti. Lek salat ibadah salat niki sampeyan panjenengan kabeh iku mirsani wa ya Allahu akbar. Sing salah sampai Allahu Akbar berarti ora salat. Zuhur mangkat Allahu Akbar mulih Allahu Akbar akhir berarti kan ora salat. Zuhur karo ketok nggih. Ketinggal nggih. Ketinggal tapi nek poso mboten ketinggal Bu. Makanya ibadah sing paling utama, ibadah sing paling diganjar langsung kalian Allah Subhanahu wa taala ya kuwi ibadah sing rupane salat. Sing iso didelok langsung kalian Allah, diganjar langsung kalian Allah itu ibadah poso salat. Ibadah poso. Lek salat niku saged didelok. Nggih. Lah salat dan puasa niki posisi tingkatan paling utama di hadapan Allah niki adalah puasa. Tapi amal yang pertama kali dihisab oleh Allah nanti di yaumul hisab ini adalah sholat. Ibadah sing langsung didelok karo Allah kuwi poso, ibadah sing pertama kali dihisab niku sholat. Berarti kedua perkara ini berkaitan. Napa berkaitan? Nek sholat niku bendina panjenengan lampahi, nek poso wajib niku namung setahun sekali. Nggih. Setahun sekali. Lah niki sampun setahun kula tak tanglet jugi kali Ibu. Selama 1 tahun kala wingi poso sing panjenengan tinggalne selama 1 minggu sampun panjenengan sarutan apa dereng Bu?
sampun Bu, ono sing dereng. Keberangkatan nek dereng. Mau seminggu kok setahun durung rampung. Ora rampung piye, Pak? Nek durung rampung jenengan tasih gadah tanggungan siji jenengan tasih wajib mengkodok, kedua panjenengan wajib membayar fidyah. Oh, sing dereng lunas poso ini sakniki bayar fidyah, tahun ngarep utange poso disaru. Terus nek dibarengi karo poso Ramadan meneh Pak, yo ora iso. Mboten saged. Kudu modho ini sak liyane wulan Ramadan. Oke. Pun berarti ibu pun jangkep nggih. Pun bapak-bapak saniki. Nek bapak-bapak biasanya wonten sing ora poso niku ngenten. Alasane ibadah nyambut gawe, rada abot. Yo ora apa-apa. Yo mboten apa-apa. Jadi ibadah bapak-bapak mencari nafkah itu juga termasuk ibadah. Lamun kok awake mboten kuat, Pak. Jenengan tak kandhani. Nek jenengan awake mboten kuat, oleh muka. Oleh muka tapi wajib nggodho wajib nyarukan. Nek ora go nyarukan yo wong iku bayar karo sing nyarukan poso wonten ing taun berikutnya. Sampun, dados salat dan puasa niki masih berkaitan, sama-sama ibadah mahdhah, sama-sama ibadah yang wajib, tapi kalau puasa itu dilakukan setahun sekali, kalau sholat itu setiap hari. Makanya sholat itu penting Bu. Amalan lintu kemawon niku kalah timbanganipun kalian sholat. Lha kok saged Pak di dalile. Itu engel nek dalil menjenengan. Sini dalil niku kok bingung Pak dalil niku. Dados wonten salah setunggalipun napa nggih hadis kados iki niku. Niku awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Awal ma utawi-tawitane barang yuhasabu kang den hisab apa ma yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat iku khabare utawa sing awal punika as-shalatu shalat. Pertama kali perkara yang dihisab nanti di akhirat di yaumil qiyamah itu adalah shalat. Apa Bu? Shalat. Salat itu menjadi punderipun agama. As-shalatu imaduddin. Salat itu sebagai tiang agama. Salat itu menjadi punder pokok agama. Kalau rumah niku tiang mboten kuat niku gampang roboh. Padha nek salate jenengan niku mboten tertib, yo agamane akan gampang terkena badai. Gampang ambruk. Nggih. Dados salat itu yo penting, poso setahun sekali niku yo penting. Nek poso niku setahun sekali, yang di situ ganjaran itu dipun tikelaken kalian Allah selama 1 bulan. Nek salat di ganjaran kontinu. Paham kontinu nggih? Kontinu itu terus menerus. Muga-muga rezeki awake padha kontinu. Amin Allahumma. Niku. Jadi sholat itu penting menjadi punder, menjadi pokok permasalahan api eleke awake dhewe niku tergantung kalian sholat. Lah terus sane mau awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamati as-shalah fa'in sholahat sa'iru amalihi. Lamun sholat niku apik nggih. Wa in sholahat lamun apik apa as-shalah ya yo sholahat mongko apik apa sairu amalihi sekerine apa sekabeh amale eman. Dados nek salate niku sae, salate niku tertib, insyaallah semua kegiatan, semua amal yang kita lakukan selama di dunia itu menjadi baik.
Api elek awake dhewe niku tergantung salat. Wong kena dititeni wong mungkin kaya ngono berarti salate ora tertib. Lah kosok langsunipun wa in fasada amaluhu wa in fasada lamun rusak apa as-shalah yo fasada moko rusak apa amaluhu amale man. Dados nek salate niku rusak nggih yo kabeh amalipun niku yo nderek rusak. Ya aja sampai jenengan terus dilehale-hale ngosek keturun. Mana leha ngosek sing dalan tekan omah wis entek wektune. Gitu. Kaya sing biasa didhawuhne kalian nasi daria kene lho. Niku payah kabeh niku. Iya kan? Ibu-ibu siapa tahu biasanya? Saya tak ingin sing kalian kok. Nah, gitu. Subuh kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ya, jenengan berarti nyanyi juga. Ngoten betul jenengan Bu. Enten sing koyo ngoten. Enten. Yo teko wonge. Dulu poiran. Niku pasti ada. Tapi sapa wonge ya Allah alam bisawab. Niku pasti ada. Makanya niku memang lagu-lagu yang itu memberikan kepada kita pelajaran. Ya, memberikan kita pelajaran bahwa sholat itu jangan sampai kita tunda. Sholat itu jangan sampai kita tunda. Niku bahaya. Dan akhirnya niku wau. Nek wong sing nunda-nunda sholat niku berarti wong niku padha karo wong sing mendustakan agama. Berdusta niku ngremehne niku istihza. Ngremehne dateng syariate agamane Gusti Allah. Nek wis ngerti kok ngremehne niku sing bahaya. Wis penting jenengan sholat aja sampai metu saka wektune sholat. Sampun niku masalah sholat. Tak balik meneh masalah poso. Dados wong sing poso niki dawuhipun Kanjeng Nabi ada 5 perkara yang diberikan Allah kepada orang yang mau melakukan puasa. Dan apa 5 niku? Bisa kurang 10 menit. 5 berarti ya anjak iki jam 50. Ada 5 perkara yang diberikan Allah kepada kita yang mau melakukan ibadah puasa. Umat Kanjeng Nabi kan awake dhewe nggih. Awake dhewe Kanjeng Nabi mboten. Makanya kula sanjang kita itu awake dhewe mate prediksi kitab niku umat, mboten kita. Umate Kanjeng Nabi. Dan di situ wonten ing kitab Durratun Nasihin. Ya, wonten ing kitab Durratun Nasihin niku dijelaskan ada 5 perkara yang diberikan Allah kepada orang-orang yang mau melakukan ibadah puasa. Lah apa 5 wis tunggal. Nomor 1 itu adalah yang diberikan Allah kepada kita sebagai umat Kanjeng Nabi yang mau melakukan puasa. Yang pertama adalah idza kana awal lailatin minar Ramadan yang durullah birrahmah. Nek awake dhewe nemoni wonten ing pertama wulan Ramadan berarti sakniki wong dalu awake dhewe sing dituntut kalian Allah yang diwajibkan oleh Allah untuk melakukan puasa, berarti Allah Ta'ala melihat kita semua dengan ainur rahmah. Tahu ainur rahmah itu orang jenenge ainur rahmah lho nggih. Allah Ta'ala melihat dengan ainur kacamata yang kasih sayang. Jadi awake dhewe
Jadi wonten ing enjang punika berarti dipuntingali kalian Allah kalian ainurah kasih sayang Allah kepada kita. Berarti kita diperhatikan oleh Allah, dilihat oleh Allah dengan penglihatan kasih. Panjenengan saged mikir, saged bayangke, nek wong didelok karo peninggal kasih sayang itu piye ndelok Bu? Nek sih, ono sing gerak cucu ada. Enten itu berarti kelihatan tidak kasih sayang. Ono di wonge. Nggih. Niku ada, niku berarti penglihatannya tidak dengan kasih sayang. Lah nek ningali dengan kasih sayang niku dalih mesam, mesem, tabasum manis. Gitu dan panjenengan di kasmaran kalau wong lanang misal sing cuma tenan iki tapi iki kabeh. Tuwek-tuwek kabeh. Niku nek ningali niku dalih mesam, mesem. Seneng jenenge kabeh, Bu. Itu kalau kelihatan sing mboten rahmah, mboten kasih sayang. Delok wis karo wis cucu gagal. Nek awake dhewe didelok wong sing kaya ngoten iku rasane piye wis jenengan rasake dhewe. Rasa kula dhewe rasake wis tau ngono masalahe. Rasane kan ora piye-piye. Apa meneh wong wedok maine perasaan. Nek wong lanang kok kerja, wedok kan main rasa. Kadang-kadang tekan dindi. Nggih, Buden. Nggih, kadang-kadang di pasar apa meneh. Iku wedok. Nek wong lanang kok kadang-kadang wis rampung barbar. Masalahnya nek wong lanang itu tidak dengan perasaan. Nek wong wedok niku karo perasaan. Niku sing pertama, Bu. Berarti awake dhewe didelok kalian Allah kalian penglihatan kasih sayang. Luar biasa diperhatikan kalian Allah. Awake dhewe diperhatikan kalian Allah Subhanahu wa taala. Lah sing nomor loro kok. Sing nomor loro ya'murullaha ya'murullahu al-malaikata bil istighfari lahum. Sing nomor loro wong sing 5 perkara yang diberikan Allah kepada orang yang puasa. Yang nomor 2 adalah Allah Subhanahu wa taala niki memerintahkan kepada malaikatnya. Malaikat Allah itu lakah, rasa beton, ewon, puluhan ewon. Ya tapi ini sing wajib awake dhewe yakini, sing wajib awake dhewe ketahui niku ana kita Bu. Ana kita Bu. Enggak menengah biaya kalah selama jenengan. Malaikat sing wajib kita ketahui yang perlu kita wajib diyakini niku wonten kita Bu. Ya kalah karo pituleran madrasah pinter-pinter kok jenengan mantul wae. Wonten sedasa. Niku sing wajib awake dhewe yakini. Sejatosipun malaikat dipun Allah niku panas sanget. Puluhan ewu bahkan jutaan ewu. Nek awake dhewe ngapal ki ora nyandak kok dhewe. Nggih, kekekan pikiran utang. Nggih lho. Lah, yang perlu kita yakini bahwa malaikatipun Allah sing jumlahe ana 10, mulai malaikat Jibril sampai terakhir malaikat Ridwan. Nggih, niku diutus kalian Allah dikongkon ngapuroke hamba-hambane Allah umat Kanjeng Nabi sing do nglakoni ibadah poso. Nggih, muga-muga dhewe tenan Bu. Tenan dawuh Kanjeng Nabi niku tenan. Niku nggone awake dhewe. Dadi awake dhewe bener-bener dipun ngapuroke dijaluke ngapura kalih para malaikat. Nggih, ajaran ati niki. Nggih, ora kos Bu. Wong kula berkah ngaji akhire buka kita kok. Nek pengajian iki buka kita kok. Bon nomor kali berarti malaikat diutus kalian Allah dikengken maos istighfar, dikengken njaluke ngapura dhateng umat Kanjeng Nabi sing padha nglampahi ibadah poso. Di loro jam 6 Bu. Jadwalnya jam 5 sampai jam 6. Mau mulai Pak Nugroho jam 5 seperempat.
Ya, sing nomor loro napa mau malaikat diutus kali Allah dikeken nyuwunke istighfar dhateng umat Kanjeng Nabi sing padha gelem lampahi ibadah. Kemudian sing nomor 3 napa? Sing nomor 3 bahwa perkara yang diberikan Allah kepada umat Kanjeng Nabi sing purun lampahi ibadah siang ya kuwi iku Pak ngomong bingung. Kok jenenge prakteke. Sing nomor 3 bahwa bau mulutnya orang yang berpuasa kasare wong matur adabe wong poso niku ambune nyalahi minyak isik menggawe Allah Subhanahu wa taala. Jajaran Bu. Jajaran dhewe. Hah. Gabung dhewe. Niku menggawe dhewe enak kuwi. Tapi menggawe pun Allah Subhanahu wa taala niku bagaikan minyak kasturi, bahkan melebihi minyak isik. Wanginya luar biasa. Tapi dengan penciuman kita, yo ngono kuwi yang bener Bu. Nggih, jenengan tetep dhewe. Jadi tak tulah enaknya kok. Niku menggawe awake dhewe. Tapi menggawe pun Allah niku mampu enak. Niki dijelasin kita dulur nasihin yang boten tersaji jenengan bikak makin nimbang fadilatus siang dan boten salah. Kemudian sing nomor 3 niku wau nggih, baunya mulutnya orang yang berpuasa itu bagaikan minyak kasturi menggawe pun Allah. Niku memang benar. Memang benar karena apa? Karena puasa ini adalah ibadah yang Allah langsung yang memberikan balasannya. Jadi langsung Allah yang memberikan balasan orang yang puasa, bukan lantaran para malaikat, tapi langsung Allah Subhanahu wa taala. Makanya jadikan jo kuwatir ababe ra enak ora. Sebenarnya Allah taala niku menjadikan ababe wong sing poso niku dadi minyak wangi. Terus sing nomor pinten Bu? Papat. Sing nomor papat. Sing nomor papat daripun Allah bagi orang yang mau melakukan ibadah puasa ini adalah Allah Ta'ala memberikan kepada umat Kanjeng Nabi sing gelem nglakoni ibadah puasa ya surga itu sebagai perhiasannya. Bayangno surga kanggo perhiasannya orang yang mau melakukan puasa. Perhiasan itu banyak, penjelasannya banyak. Bukan hanya perhiasan itu yang diaduk ibu-ibu lonang itu betul. Ini perhiasan. Niku perhiasan. Dan dimaksud perhiasan di sini zayyinun itu adalah surga. Pakaian itu ya termasuk hiasan. Makanya panjenengan nek agem pakaian sing apik. Nggih, nggo pakaian agem busana niku sing apik, sing rapi. Meskipun ora disetrika sing penting sing rapi. Karena enten tembung Jawa niku ngendikaken pripun Bu? Ajine raga saking busana nggih. Ajine raga saking busana. Raga niku dadi aji, awak itu dadi dihormati, awak itu dadi disegani niku krana pakaiane. Krana apa pakaian? Makan itu bejat itu gagah siti. Niku saking tembung niku maksude nggih ora perlu gaya-gaya mboten. Dados awake dhewe pengen dihormati, awake dhewe pengen disanjung niku tergantung dari pemakaiannya lagi, busane awake dhewe, busanane awake dhewe. Nek busanane resi apik disawang ning mripat enak. Nggih to, lek busane rempot terus ra disetrika ngeper kabeh. Wong ke piye to? Nah, jone bibi dibenteni. Pokoke nek ora punyaan mamil terus diimbah ke ambil enak ya niku. Enten sing ngoten. Enten
enten teko ya nah. Kok tunggu. Kudunya apa? Silver coklat. Nah, kuwi wonge. Nggih, niku dados ajine neraka saking busana niku yo penting. Makanya Allah Ta'ala memberikan perhiasan yang berupa surga itu diperuntukkan bagi orang-orang yang mau melakukan puasa. Sopo-sopo nyetrika dan usaha niku apik. Dados awake dhewe diajeni meskipun ora diajeni karo wong liya ya diajeni bojone ra gelem ngajeni sing penting nyetrika apa Pak Guru kenapa? Wong wedok gelem nyetrika ya alhamdulillah. Jadi surgane wong wedok. Jadi wong wedok iku mlebu surga niku gampang, mlebu neraka niku gampang. Itu wedok Pak. Nggih, wong wedok niku. Dadi Kanjeng Nabi dawuh, wonten ing salah setunggalipun hadis bahwa kebanyakan penghuni neraka itu dari golongan perempuan, kebanyakan orang penghuni surga itu dari orang perempuan juga. Kalau sobat kalau piye wong itu berarti pahmi pol. Ibaratnya bandingan wong itu kalau lanang itu 1/10. 1/10. Wong lanang siji wong itu 10. Dan kok iso Pak, wong itu gampang neraka, gampang surga. Wong itu niku Pak mlebu surga yo gampang. Dawuh Kanjeng Nabi wong itu lek gelem ngrumati, gelem ngladeni karo bojone, ora pernah bantah karo bojone, ora pernah omong kasar karo bojone, arep ngomong diladeni, gampang mlebu surga. Gampang mlebu surga. Kebalikane wong wedok yo akeh sing mlebu neraka, wong wedok ora tau gatekne karo bojone. Bojone ngeki dhuwit 500 itu sebulan kanggo Pak kowe kene iki anake loro sekolah kabeh SMP karo SMA. Tak kandi kanggo mangane kurang. Lah ucapan wedok kowe ngoten niku bisa menjadikan orang perempuan itu masuk ke dalam seekor surga neraka. Niku makanya wong wedok kasih neraka ya kene surga niku wonten gampang mlebu surga ya gampang mlebu neraka. Wong lanang bojone ngucap Bu damelke kopi sak kecap Bu nggih. Sak kecap. Wong itu dijawab kopi apa Pak? Duwe kopi le ora gulung teh. Gase yo teh kanggo nggo apa? Satu kecap jawab berapa kecap itu Bu? Enten sing kaya ngoten. Iku ibu biasa ora bapak-bapak no digeweke yo alhamdulillah ora digeweke yo gawe dhewe. Enten sing kaya ngoten iku. Ana kae latihan lho. Latihan gawe sapa ya? Niku dados monggo bareng-bareng niki bareng-bareng awake dhewe piye carane khususnya wedok gampang mlebu neraka, gampang mlebu surga yo hati-hati. Terus ana kula mau bisa Bu. Saya nomor 5 terakhir ya. Pas terakhir jam 5 seperempat. Sing nomor 5 sing terakhir dawuhipun Allah kageme umat Kanjeng Nabi sing gelem nglampahi ibadah puasa ya kuwi Allah Subhanahu wa taala bakal ngapura dhateng dosa-dosane awake dhewe sing gelem nglampahi ibadah puasa. Nggih, ngapura nek diumat Kanjeng Nabi itu penak. Poso iki poso rata ya dadi ganjar. Sing terakhir itu di ngapura dosa-dosane karuan Gusti Allah. Ditambah malih kali hadis Kanjeng Nabi, man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi. Ya. Ghafarallahu ma taqaddama min dzambihi.
Man utawi sapa iku koma jumenengi sapa man soma Ramadan ing dalem poso ing dalem bulan Ramadan. Gelem lakoni poso ing dalem bulan Ramadan imanan hale iman. Nah iki enten kuncine imanan hale iman. Nek ora iman berarti ora termasuk niki mau. Imanan hale iman wahtisaban lan hale nuprih kebagusan saking ngarsanipun Allah. Dua kunci yang perlu panjenengan cepeng. Yang perlu panjenengan pegang itu dua kunci imanan wahtisaban. Awake dhewe kudu dalam posisi iman, posisi yakin bahwa puasa ini adalah mempunyai ganjaran-ganjaran yang luar biasa, yang mempunyai pahala-pahala yang luar biasa. Harus iman sih Bu. Sing nomor loro ihtisaban. Ihtisaban itu amrih kebagusan saking ngarsanipun Allah. Utawa nek gandaya itu maknane ikhlas. Ya ikhlas. Sampeyan poso posisi ikhlas ora Rasulullah. Ora krana ben sanjung kali orang lain, ben ora disanjung karo wong liya. Niku kuncine niku. Nek jenengan poso krana men didelok karo wong kalau melok poso, nek melok-melok. Boten imanan waktisa. Nek imanan waktisa berarti bener-bener awake dhewe niku mengharap ridho daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita memang benar-benar puasa ini kita hambakan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi 5 perkara yang diberikan Allah kepada umat Kanjeng Nabi yang mau melakukan puasa ini harus panjenengan lampahi. Nggih. Maksudnya dilampahi itu posone sing dilampahi. Lah ganjarane niku mau. Siji napa mau? Siji napa mau? Apa Mas? Betul Pak? Iki terakhir. Setunggal apa? Setunggal mau? Udah karena. Nama Bu, tiga Bu. Salat niku ibadah sing awake kudu lampahi. Jadi salat niku wau dijelasaken awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Tapi 5 perkara yang diberikan Allah kepada kita sebagai umat Kanjeng Nabi, ya, yang mulai dari nomor 1 sampai nomor 5 jenengan sampun kula paringi ngertos niku adalah suatu pahala, suatu imbalan oleh Allah kepada kita sebagai umat Kanjeng Nabi yang mau melakukan ibadah puasa di bulan Ramadan menika. Kelima perkara niku pasti diparingaken Allah kepada kita semua. Moga-moga saja kita semua benar-benar orang yang mendapatkan 5 perkara itu dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin Allahumma. Oke, ini ada 5 perkara yang harus kita lakukan, yang yang diberikan Allah kepada kita. Bila monggo kita bareng-bareng wonten ing salebetipun bulan Ramadan punika kita diperbanyak malih anggenipun kita melakukan ibadah-ibadah mahdhuf ataupun ghairu mahdhuf. Ibadah-ibadah wajib ataupun ibadah-ibadah sunnah. Karena apa? Karena suatu perkara kebaikan di bulan Ramadan menika akan dipun tikel kalian Allah Subhanahu wa taala sampai dengan 700 tikelan. Makanya ini adalah kesempatan kita yang diberikan Allah. Kita masih diberikan umur panjang, masih diberi kesempatan untuk mengabdikan diri kita kepada Allah. Wonten ing salebetipun Ramadan punika mugi-mugi kita sedaya tasih pinaringan kesehatan, keselamatan, umur dawa sehingga kita sedaya tasih saged nglampahi amalan-amalan wonten ing salebetipun Ramadan punika dumugi paripurna benjan. Paling semangat malih boten semangat wonten ing awal kemawon, tapi semangat wonten ing hari-hari di bulan suci Ramadan sampai akhir
bulan Ramadan. Wonten nggih. Wonten nggih. Nggih, kula kinten niku ingkang saged kawula teraken kawula nyuwun pangapunten ambo bilih anggenipun kula maringi pengaosan wonten ing enjang punika kirang sesuai kalian manah panjenengan, kirang sesuai kalian harapan panjenengan, ora nyanyi-nyanyi ngaji nyel bengantuk. Nggih, apa Pak nyanyi Bu? Mboten usah nggih. Nyanyi Bu Supri nyanyi. Oh nyanyi. Nggih, pun kula kinten sekat semanten anggenipun kula matur nalika akhirul kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban balighna Ramadana ighfir lana dhunubana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim bilana wa sallim qulubana wa sallim ma'rifana wa sallim adadana wa sallim imanana wa sallim muslimin wa muslimat wal mu'minin wa Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan al-awliya wa jalilan Allahi nura wa taqulu lana wa lil mu'minina farajan wa farajan rasulullah wa alihi wa sallim. Allahumma la ta'ala bi maqamina hadha al-man ila farta wa la hamman ila farta wa la ta'ina ila qadaita wa anta ta'ala tawajjuh ya Allah ila qadaitaha wa yassartaha wa yassir umurana wa sururana wa nawwir qulubana wa bi salihati amalina. Allahumma tawaffana muslimin wa ahdina muslimin wa ahdina salihin wa ila qadaia wa la mahdulin. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa taqassana wa tadarruana wa ta'amdana wa tanfirana ya Allah ya Allah ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka ridha wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Amin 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 amin. Matur nuwun dhateng para bapak para ibu jamaah ya subuh Ramadan bilih injak dinten Jumat ingkang badhe paring tausiah menika panjenenganipun Bapak Kyai Haji Abdul Basir saking kampung Abduluddin wonten banget Abduluddin saking Podosari. Kula dereng maos jajanipun. Allahumma shalli ala Muhammad